Iki lho, Pak. Apa neh ya ampun, kowe sik lagi aku apal kok wis ganti neh lho ngono aku. Kawitaning sinawang. Hah? Kawitaning sinawang. Oh, alah kuwi to sing lagi in saiki iki to. Iya. Kawitane kuwi to. Ini lebih bagus ini, Pak. Sing piye kuwi? Sik. Kawitan sinawange pasoryan. Mungkin jenengan mirengne to, Pak. Nah, terus. Tansah kinambar ing samune awang katon endah solah selakane karangrang wretu bawane. Oh, ya apik. Mbah Wir aman, Mbah Wir? Ya, aman. Semua kru Madangkara ini sudah klop, Pak. Iya. Oh, sing ramane pancen aku biasane. Ayo. Aku sirku ya mau ki anu ora siir, kok iso metu siir ya. Ayo. Cul ngono lho ki apa ki mau. Ayo gedeng aku ngangger-ngangger yane metu karepe dhewe. Ayo. Sirku ning catetanmu apa ta sirku? Bang Wetan. Lah iya aku wis tak waca urutane Bang Wetan. Lah kok macul tanpa waton ngono. Tujar yang guyu hahaha. Apa-apa yang tahu kita sendiri ya. Ayo. Ya kan coba kaya apa? Nggih. Ayo lucune lek anti dendang tak terus ting tong ting. Ayo, kudune dilene kancane sabar. Nggih. Kawitane sinawang coba kaya apa? Wah, jan lagu anyar terus. Nanti kalau Bapak kurang cocok sama lagu ini, Pak, berarti tambah Kusuma Wijaya, Pak. Oh, boleh arep Kusuma Wijaya arep ganti Jamus Kalimasada boleh. Oke. Oke, nggih, masyaallah. Oh, jane lek paling seneng awakmu lek ayang-ayang asine. Oh, ya wis. Awang kuno ta berarti. Monggo kowe lagi hit biyen to. Aku ngene lagi seneng. Berarti gampang keri ngene lho. Ketinggalan, Pak. Ketinggalan. Rong wong wedok ayu kabeh do rebutan. Aku meneng ae. Bar kuwi bareng dipek. Aku lagi seneng. Lah ngono kuwi lho keren. Oh, gowething mesti keri kok. Ayo. Endinge kok manggah wong wedok ae. Lah iya ta. Piye ta? Bapakmu iki piye? Kucluk. Ayo. Yo, kawitane coba kaya kok. Nggih. Nggih. Jroning tiasa ngitung tresno yen sinawang kepyaring kahanan bisa anut bungahne angenan lintanging tawang katya netra padange mbun
jroning tiasa gitung tresno yen sinamang kebyaring katresnan bisa nut bungahne angenan Ngelu ki mau. Iya. Ah, elok tenan ya kawit berarti iki. Ayo. Jenengan mungkin belum apa terbiasa mendengarkan lagu ini, Pak. Aku iki kudu ping 10. Ngono kuwi. Bar kuwi lagi iso meresapi ngono kuwi. Ngono kuwi nyawang wong ya ngono kuwi. Lah rong ping 10 ngono ya ora ngerti ayu apa ora ngerti ngono kuwi. Ngono kuwi. Lirikmu nyapa kowe. Ngono. Ngono kuwi pancen pakmu wis ciri khas ngono. Kene nggih hiburan asine. Ya mek nang kene tok aku omong ngene iki asine. Ning omah karo mbokmu basa aku. Iya. Sendika dawuh ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi ngantian. Upamane kowe terus lulus SMA no kuliah ning ISI Surakarta. Kowe lek nari lek wis pinter, ya ta? Kowe terus apa kuwi nembang wis pinter. Lah ngono kowe kuliah ning ISI Surakarta jurusan pedalangan. Sing mulang bapak. Wah, tenan. Ayo Ken ke kantin aja kuwatir, tak bayar rono. Ayo ngono kuwi. Huak napa mboten, Pak? Hah? Huak napa mboten? Kuat apane? Huak. Huak apa ya? Ngapusi napa mboten? Kok iso ngapusi wong aku dosen pedalangan lho. Loh, mengke lek delala sing ngajar mboten jenengan. Piye carane aku omong kaprodi nggo. Kae niki urusane karo aku. Ngono kuwi. Agene ruang dhewe tingkat AC ngono kuwi. Kamar mandi dalam, mandine di luar nih kok. Tenan kuwi dadi tambah pengalaman. Wah, niki Salendri semakin hebat, semakin melejit karena bisa mendalang. Lah, engko lek kowe belajar ndalang tenan, perkara suluk suaramu wis apik. Lek sabetan kulino ndelokne YouTube akhire iso. Sing angel ngeprak. Mengo jeneng ngeprake karo sila. Lah kowe kudu tak ajari tak silakne dhisik kuwi, kudu. Belajar sila maksudnya. Garek sila to, Pak? Angel lho ngono kuwi. Ora kulino iso geblak. Mila to, Pak? Wah, nganggo masamu itu ning pedalangan ora kulino. Lah sila ngene iki lho, munggah ngene iki lho. Oh. Ngono kuwi. Jajan jenengan nganu, Pak? Ngeprak. Nggih, ngeprak. Oh, aku gaweanku. Ya ngono kuwi. Oh. Lah ngene anggere mak tes iki lak arahe lak rono to. Nggih. Mesti ana semak tus. Napa niku? Prepet.
tus. Ngono kuwi tus ngono kuwi. Ya ngono. Ajar ndalang kudu iso dikompliti mergo awakmu cah cerdas. Napa sakniki Pak jenengan lanu belajari ndalang, Pak? Lah pripun arep ndalang? Kene. Tapi kula mboten saged lho, Pak. Sing ra iso apane? Diwarai ndalang jenengan Lah, jenengan kene. warai ndalang. Rene. Ayo kene ndalang kene. Mangsamu. Sing iso ngajari ndalang kowe apa mung wong anjuk tok? Aku ya iso. Ayo masamu. Nene ndalang kene. Kene. Aku iki karo awakmu ya apa to sing ora. Mbok kowe ndalang nganti subuh ora apa-apa. Nggih. Nek jagone mulih mending kok kabeh. Kene. Ayo kene. War milih ngangge mic iki apa mic kowe? Mik niki. Mic kowe. Lah jenengan mboten gadah sumpelan to, makane jenengan ndamel niku. Kula gadah. Saged to, lho. Buka aku pengen ngono kuwi piye carane? Ayo dadi rasa ngangge iki lho ngene iki. Mboten. Rene jajah ngeprak tok car iso ora dijal pengen roh aku. Lah niki ndamel jaret lho, Pak. Ya anu nyolahne wayang, nyekel wayange bapak tok wis to. Wis to. Lah nggih jenengan narai riyen. Oh, perapatan ya. Nggih. Kowe milih perapatan apa pertelon? Ora. Nggih. Yes, iki tak. Tigaan mawon. Ketigaan sing kena iki. Sing Tokoh iki Abimanyu. Nah, nggih. Ngene. niki perang napa mboten? Loh, njaluk mau apa? Perapatan sik no. Perang iki penting perapatan sik pertama iki. Ya, iki jenenge plek iki sawang-sawangan. Nggih. Ya, sawang-sawangan. Nggih. Nyedak sik, Nggih. nyawang iso dhuwur. Nyedak sik. Plek ngono kuwi ya. Mulai pancen padha-padha kalepe. Akhire terus iki saya sedak to. Gilane Pak mosok buta karo kuwi, Pak. Heh. Wis sing Arep perang. ayu. Arep perang. Terus mosok ya ambung-ambungan karo buta. Ora kok ambung-ambungan. Iki kok arahe lak iki malah diperlambat to. Lek cepete kan akhire ngene lho. Blek. Oh. Nah, iki njaba sik. Der, njaba ben ra resiko. Nah, iki njaba sik ngono. Ayo. Blek ngene njaba. Lek wis ketoke dijapne jero blek. Lah ngono kuwi. Iki gur ngene lho kan asine. Blek. Blek. Dadi mung ngono kuwi ya. Teplek, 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 teplek. Awakmu tau tak paringi wayang Janaka mosok gur ngono ora iso. Nggih, alah meng ngono ta kecil ta, Pak. Ayo, wis ngono. Dalango. Njaba jero, njaba jero. Heeh. Nggih lek wis dijapne berarti jero. Nggih. Ket, Pak. Ayo, bener kuwi teori ora aja negatif. Ayo. Iki nggih, Pak. Ah, ya. Lunas nggih. Apa hubungane kuwi? Lah nyepakne kula ta niki? Ya, nyepakne kowe. Ora apa. Aja ngerokok lho ya. Mboten. Ngerokok liyane ae esuk. Oh, nggih. Ya, nggih. Nemplek kelir sik, Nduk. Maplek iki. Bab iki kemunggahan lho. Sing iki dipasne ngene iki. Set. Nah, iki pas ki lemah to iki. Lah ngene iki jenenge mabur, ya. Oh, toh. mabur. Niki Nah, kudu nemplek lemah. Nemplek lemah plek ngene iki ya. Ngono to, Nggih. paham to? Nggih, paham. Wis. Kae ya padha. Oh, ngeten. Nah, heeh. Berarti ngene. Nah. Iki ceritane sawang-sawangan sik Heeh. arep gelut. Heeh. Ani pira wae? Ani 100. Ya. Lha iki arep perang apa ning pasar kok nyang-nyangan. Iso wani pira wani 100 ora. Agak gelak limpahmu ngono lho. Oke, pami jenengan sing ngomong, Pak. Maju apa ora ngarsa kok tak untal Malang. Kenapa untal dadak ning Malang barang ngono. Apa kene kurang untal-untalan baben akeh ngono ya. Rasa kaken gunem sing tanpa guna ing kene dalan patimu. Keder. Urung, keder sik. Kowe kesusu seneng langsung ngono iki. Mboten, Pak. Ayo. Pemanasan riyen. Nggih, coba. Ya, plek. Nah, coba. Jero, awas, jero. Ya. Dipasne kalendere lho ya, jero. Ayo terus. Malik, Abimanyu Malik, plek. Iya, coba neh. Teplek. Ya, jero, teplek. Ya, ngono kuwi. Set. Ha. Sing guyu iki. Oh iya, Pak. Abimanyu guyu dalang koclek kok piye ora. Abimanyu gak ketawa. Nggih, digigit. Gulune digigit. Ayo, Walik. Nah, kipatne karo Abimanyu, kipatne jedet. Nyapok ngene lho, nyipatne ngene lho. Angel men to. Kipatne ngene lho. Cekele bapak tak nyekel sik. Lho. Halo. Mau wis to, bar plak to. Ki kan dijapak gulune. Nggih. To. Abang to akhire dijapak gulune. Nggih. Iya. Cakap buta iki lho. Lah lek nyipakne ngene. Der ambruk, Dek.
Ah, plek jeder ambruk. Wis kuwi. Entuk kuwi. Wuluh temenanan sampean sok tanggapan ning ndi-ndi wah penitine aku. Ayo. Nah, plek pas gulu gandang sik. Der ambruk to. Ambruk. Ayo lek sing iki ambruk, iki tenang ae ngerokok-ngerokok sik ya. Oh, ngoten. Oh, santai. Oh, iya. Tangi. Iso tangi ta? Nggih, saged. Ya, tangekno wis to. Sampun. Wis ya. Terus saiki kaya mau ning separo. Des njaba jero, dek Abimanyu malih. Set. Ah ning kene iki arepe nubruk jero. Teplek ngono to. Iki dicekel ndase. Nggih. Tau nyekel ndas to? Nggih, Nah, ate. cekel ndase. Ndase Geduk pitik. nih, jeder pindho to. Nggih. Bar kuwi koprol iki. Wer ngono sing koprol iki. Niki. Contone ngene, contone. Nah, iki to. Nggih. Gedukne to, jeder, Jeder. plek koprol. Biar ngono kuwi. Piye Bapak ning ngoprolne piye? Nggih, Prigel to? sae. Sae iki lek ngoprolne mbokmu saya prigel neh aku ayo. Ngobrol ngeten, Pak. Ah, Ngeten riyen apa ngeten? belajar ngono sik ora apa-apa. Arahe. Ngeten. Ah. Wut. Andas ning. Ora apa-apa remun wayange Bapak ora apa-apa wis. Apik, Pak. Apik to? Bar iki lek saged kula. Oh, iya, Pesan khas. Malih, pesan Pak, khas, malih, ya. Pak. Oh. Wah. Sing adoh teko dalan kono lho kan, ya. Mboten napa-napa? Ora apa-apa. Nggih, Bebas, saya Pak. Niki piye, Pak? Ana kok to, iya. Nggih. Nah, Pun. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Oh, iya. Mancep kan? Mancep iki. Tepuk tangan ya, mancep iki. Wah, elok. Mat banget iki iso mancep iki. Langsung, Mbak. Wah, elok tenan iki. Sampun, Pak. Aduh. Ya ampun. Oh, jan. Masalah. Wih, ora kowe. Ngali yo lek niki ngadeg ora. Lah ya ngene malah dadi kenangan ngene. Iya. Ketatap lampu. Mesti ngene iki nggih nggih mempengaruhi sampean mempunyai daya tarik sok ben gelem ning pedalangan. Nah, Sinau kaya ngene iki. tibake nggih radi sulit nggih, Pak nggih. Nyapa tekan anu kuwi, rusuh barang nyapa. Radi sulit. Oh, sulit to. Wah, alah sulit to. Lan jenengan napa Pak krungune mirenge? Radi silit. Ya Allah. Nggih. Dadi lek wayang ki ja, pertama mesti ning pedalangan diajari. Iki malah tak kei kuliah titik Iki wayang tampil. Teplek ki pas ki ya, ki kan pelemahan. Plek iki ambekan sik. Nah, ambekan ki ulat-ulat. Set ngono kuwi. Bar kuwi lumaksana. Des ping 3 tek ndangak sithik plek mentas. Oh. Kuwi iso ngono tok. Wuluh tenan penonton sorak. Padahal ngoten mawon. Heeh ngono kuwi tok. Tapi jenengan mboten sing nyuraki wae. Hah? Sak menten Lah aku sithik. kan wis dalang biasa, sampean kan luar biasa. Oh, Iya, nggih, siap. Loh, lek sing jenenge bapak ora perlu sorak, ning bapak iki mung ngene tok ya pamane ya. Mung sabetan ngene tok pamane. Endi mau? Iki pamane. Ya. Plek der. Set plek der, set plek der, set plek der. Wong ora sorak ning kono mesti yoga-yoga langsung. Ning ngene iki akhire randang aneh ngene. Ngono kuwi kan. Terus ajari ya dolan ning Jaten. Nggih, Pak. Ya ngono kuwi, nggih. Lah, Tertarik. iki aku gandeng wis ngajari mayang awakmu, saiki sampean genti endi HP ku mau. Ngajarin jenengan TikTokan. Napa? Ngajarin jenengan napa? Ora iki lho, ada yang request iki penting iki. Nasibe sak rombongan iki sing menentukan biaya iki. Wih. Napa? Niken tambah lagu Kitir Sumilir dijarangke. Alah, Request. sinen jenengan piyambak wisingan. Sumpah uduk, nggih. Aku seneng lek niken jaran karo gila-gilu. Ha iki. Dari siapa? Bu Kesi. Oh. Kok pinangkani apa ora? Aku manut awakmu ora. Oh, Bu Kesi to niku. Heeh. Nggih, pun. Dadi Bu Kesi bengi iki mek golek hiburan dhek. Nembange sithik kok kan mau. Ya. Asine Bu Kesi terhibur lek enten kula, Pak. Wow, tenan. Mergo lek karo awakmu ora mungkin cemburu. Ayo. Nggih, mboten. Aman lek karo awakmu. Ayo. Piye? Kuwi oke, Kitir Sumilir. Nggih, kitar sumilir napa ayang-ayang? Kitar mawon. Kula manut Ibu, Pak. Ayo, nggih. Siap. Nggih. Kula saged tok niki, tangane kalih. Mikmu yo ngono kuwi terus arepe. Nggih, mboten, Pak. Ayo. Anget sih. Ayo mesake. Aku nyawang malah keri dhewe ngono ya. Ayo.
Apik kuwi. Ayo. Wah, das. Mangga diaturake karyane Pak Geduk Siswantoro saking Kediri sing nembangke cah Kediri. Ya. Enggak. Gitar Semilir. Yuk, dados. Yo.
ngenteni kan. Ayo gumun karo awakmu lho. Sing napa to, Pak? Biasane iki bintang tamu lek apa kuwi hit ngono Pak, saya sudah 5 kali lho, Pak. Jangan ditambah lagi lho, Pak. Dihitung nembange wong wiru. Sampeyan iso losno karo aku iso. Itu saya itu juga seperti itu, Pak, kalau di lainnya. Sali jenengan. Oh, alah kene tawa terus. Napa melih, Pak? Napa melih, Pak? Oh, iya. Lah, lek kula niku nggih ngoten niku Pak, lek teng lintune perjanjiane berapa lagu? 5 lagu. Mboten napa-napa mengke lek tuan rumahnya dereng puas berarti kula bonusi 1 lagu lagi. Kula ngoten niku nggih. Yang penting kita itu harus bisa, kan namanya kita tuh ditanggap ya Pak. Kita harus memuaskan hati para penanggap. Bukan kita itu menuruti kita sendiri. Ngoten. Lek gak kuat kata awal ya wis berarti ra usah nampani jawab ngoten lho Pak. Wah, elok. Iki mengko hitung jan ping pira? Ping 10 enek lah awakmu wisan. Mila Pak. Mboten kerasa barang mau lho. Ayo. Sing akeh ra tau diitung walah kan nganti jam 3 lho kan. Sakniki pun jam 3 Pak. Jam 3. Kula kintil lek tasik jam 10 lho Pak. Kula iki bejan lek nderek jenengan iku pen mboten krasa napa-napa ngoten lho Pak. Lah ra krasa apa turu kok piye ra krasa apa-apa. Nggih kados pamit kula niku nyanyi peng 10 ngoten kados peng kalih men. Oh, kowe iki nglulu apa tenanan ngono kuwi? Tenanan, Pak. Demi Allah. Nggih, demi Allah. Niki apa kula pun mimi obat to, Pak. Wau sore. Obat napa pusing kali obat watuk niku, Pak. Kula. Biasane kan efeknya ngantuk. Obat batuk niku. Tapi nggih mboten nih, Pak. Ora ngantuk ya? Mboten nih, Pak. Belas niku. Luar biasa. Padha karo ki mbak-mbakmu iki lho. Ora tau do ngantuk. Langsung ler ngono wae. Lah ya makasih Ken, makasih. Sik tanggapan nang dineh nggo. Mengke teng Pati. Pati. Isu awan iki nggo. Nggih, mengke siang berangkat. Waduh ya. Iki wang sore. Ya wis. Muga-muga sampean tansah pinaringan sehat walafiat kuat. Sampean iki ganjarane akeh mergo menghibur masyarakat ribuan sing ngefan karo jenengan. Nggih, amin. Makasih ya wis mendukung Madangkara karo wayangane Bapak. Nggih, Pak. Matur nuwun karo Pak Suroso barang. Nggih, Pak Suroso, matur sembah nuwun. Lek mboten karena panjenengan kula nggih mboten kepanggih kalian jenengan. Kula mboten saged dugi teng mriki. Kula mboten saged kepanggih kalian Bapak kalian Ibu lan kru Madangkara. Matur sembah nuwun Bapak Suroso. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Muga-muga sok nanggap neh. Amin. Nggih, tahun depan Pak nanggap maling nggih Pak. Dalange kudu Pak Cahyo, lek bintang tamune sembarang Pak. Kula nggih mboten napa-napa, lintune kula nggih mboten napa-napa ning kebacut lek mboten kula nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Kebacut ya apik. Ya kan ya janis. Bocah ayo. Pinter leng gunggung karo wong tuwa. Ayo wis makasih tanpa upama ya. Iki Dewa Amrali munggah kayangan iki nusul karo para Pandhawa. Ayo to. Nggih. Ndara Abimanyu ke mau wis perang nok Dek. Lho ngene perang cakil kudu enek alasane. Yen pancen ana sambung rapete karo lakon Abimanyu pamane arep ning ndi arep ning kayangan apa piye monggo. Lah engko gur perang bar kuwi dhek salin ning loket tok bar kuwi terusan. Ah iya ya. Ngono kuwi. Dadi kudu enek alure benang merah sing jelas. Yes, memuji marang Gusti ingkang nyipta jagat. Mbah Putri Sriyatni kalian sedaya putra-putranipun